Ninggal dosa ngudi swarga. Panglimbang 5 menit dina Setu Wage tanggal 21 Februari taun 2026 kapethik saka Injil Lukas bab 5 ayat 17 tekan ayat 32. Asmane Mbah Jaya. Manut critane Mbah Repi ya Mbah Jaya Putri. Mbah Jaya ki mbiyen dadi bandar utuk. Mula ya dikenal uga minangka Jaya Utuk. Saben-saben ana tontonan, mbuh wayang, mbuh ketoprak, mesti ana mainan utuke Mbah Jaya. Nadyan siningit ing ngisor dapuran pring utawa ing pinggir kali. Mbah Jaya asring menang ning luwih akeh anggone kalah. Nadyan mengkono, nek wis menang, jan kaya-kaya ora ana dina esuk. Kabeh asil menangi dienggo mubra-mubru tanpa jluntrung. Nanging pakulinan main utuk mau sithik mbaka sithik lerem rikala Mbah Jaya dijak Mbah Adi wulangan agama Katolik. Wiwit wektu iku panjenengane kuthuk ana ngomah. Panjenengane munjer lan manter ing ayahan olah tetanen. Dene ing mangsa-mangsa ora nggarap sawah, Mbah Jaya tandang gawe gawe anam-anaman kayata gawe tampah lan besek. Kulawargane bali temata. Rikala ditakoni kok ora main meneh, wangsulane enteng. Aku saiki arep ngudi swarga. Prastawa saemper cecala uga katindakake dening Lewi mangatus-atus taun kepungkur. Wong iki ninggalake panggawean lawase minangka juru mupu beya sawise katimbali dening Gusti Yesus. Panggawean minangka juru mupu beya mono kaanggep dening wong Yahudi minangka panggawean nista keceh dosa. Juru mupu beya kaanggep panggawean nista keceh dosa marga sawetara perkara iki. Sepisan, juru mupu beya mujudake panggawean kang magepokan langsung karo penjajah bangsa Romawi. Bisa sinebut dheweke antek Romawi. Kapindho, juru mupu beya lumrah narik pajek ngluwihi karo kang katetepake dening pamarentah Romawi. Iki dumadi jalaran pamarentah Romawi wis luwih dhisik nganakake lelang bab jumlah beya kang kudu disetor dening para juru mupu beya. Oleh-olehane sakjabane iku kabeh mlebu kantong pribadi si juru mupu beya. Katelu, juru mupu beya uga akeh sing nyambi ngrangkep rentenir. Rikala wong ora duwe duit kanggo pasok pajek, dheweke bakal nalangi luwih dhisik kanthi mbalikake babon katambah anakan kang ora sethithik. Juru mupu beya digethingi dening wong Yahudi jalaran kaanggep nesep lan jiret bangsane dhewe. Timbalan dalem Gusti Yesus kuwasa malik 180 derajat uripe Lewi. Dheweke ninggalake pakaryan lawas kebak dosa minangka juru mupu beya iki, banjur nderek Gusti Yesus nampa ayahan anyar. Lewi kang uga luwih dikenal kanthi asma Matius kasawijekake karo murid-murid liyane nganteni lan manjurung Gusti Yesus anggone njajah desa milangkori martakake kabar kabungahan. Sabanjure, awit saking tresnane marang Gusti Yesus, Matius darbi lelabuhan kang ora cilik lan sithik tumrap pasamuan. Marga awit saka wasi sing ngripta kitab ngenani Gusti Yesus, akeh manungsa saka maneka bangsa lan nagara saindenging jagat padha wanuh lan dadi penderek dalem Gusti Yesus nyawiji jroning pasamuan suci. Para sutresna pelem kinasih, mangsa Prapaskah dadi mangsa kang banget prayoga kanggo nglelimbang sakeh pakarti, panggawean uga pengalaman-pengalaman kita kepungkur. Prayoga kapilah-kapilih kajereng katinting sing becik diuri-uri, sing kurang becik didandani, sing ora becik dibuang ditinggalake. Kaudi kabeh tumindak becik lan pakaryan mangarep luwih ngawahake berkah Kang piguna kanggo kamulyaning Gusti Allah lan karaharjaning pepadha. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.